aja turu sore kaki lagi sabar lantaran susu sawahe jembar-jembar monggo Mbak Fahmi wedang jahe nggo tulang angin wis duwe dhewe kok isih pengen lakui wong serakah sarane kowe gotong royong nyambut gawe bal-balan kaos biru galau-galan aja ditiru nganggo mandeg mak iya iki mau tembange apa iki mau tembange Asmarandana irama dirangkepake sing kepareng sesindenan Mbak Fahmi saka Ponorogo kok nganggo lereng aku nek mung pisan kurang lega Fahmi iki nek pisan ya ora lega Fahmi iki minimal ya 2 kali sing nyuwara kuwi lho nggih mula pisan meneh aku tak nyuwun swantene Mbak Fahmi ning dijenglengke ngger nggo tamba sumuk nggih tak derekke ya Mbak Fahmi monggo diaturke ana tuli sing yoga ki nek wareg ya ngene iki. Alhamdulillah. Pak Kades oleh ngopeni para kadang pengrawit wis ora tanggung-tanggung. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Nek mulya ya ngene iki, sowan ana ngersane Pak Kades. Para kadang-kadang sowan wis disugata daharan sing mirasa. Asem-asem daging lho ngono kuwi kuwi urung perkara nggon unjukane monggo bapak-bapak ibu-ibu ngersaki unjukan menapa nggih teh napa kopi napa jahe napa jeruk nggih tumrap ibu-ibu ditari ngunjuke apa urung nggon bapak-bapak ditari kanca-kanca pengrawit rokoke napa lho kuwi nggih, kuwi nek dong mulya ngono kuwi. Ya ta dandan ya mapan nggon sing kepenak. Nggih. Ning nek dong rekoso ya wis. Sewengi mung banyu putih wae. Nggih. Kang nganti mlembung, iya. Dandan ya ning kandang sapi, nggih. Nek ya ora apa-apa wong jenenge suka dukane wong kuwi aja mung kepenak wae.
Ya ta. Sing jenenge cakra manggilingan roda mubeng ki nyata. Ning nadyan sing dikepiye wae, kuwi mung kanggo nyoba marang rasane wong kuwi dhewe. Coba nek kowe tak uja kuwi kepiye, nek tak uji kuwi kepiye. Mula jane wong urip kuwi nek diuja kuwi malah diuji, Nduk. Diuja ki malah diuji. Iya. Coba gandeng kowe tak uja, nyoh tak kei rejeki sing melimpah, ya ta tak sokke rejekine. Ning ujiane coba rejeki ki mau, kowe seneng amal jariah apa ora? Seneng dana rasa apa ora? Ya ta? Kowe seneng tetulung karo wong sing butuhake apa ora? Jalaran bondo sing tok tampa kuwi minimal 2,5% kuwi dadi duweke wong sing wajib nampa. Nggih. Mula tuladane kaya Pak Suryanto iki gandeng oleh diparingi rejeki lumintu karo Gusti Allah kuwi gumrojok banyu mili. Mula Pak Suryanto banjur piyaine seneng dana rasa. Tuladane kaya bengi iki dana rasa nyeneng-nyenengke gawe senenging wong akeh. Mila tepuk tangan kagem Pak Suryanto Bapak Ibu. Alhamdulillah. Mula dening Gusti sing nyipta urip, rejekine malah saya ditingkatake. Oh, gandeng kowe tak weni rejeki ora tok pangan dhewe nyoh. Iki tak tambahi rejeki meneh. Alhamdulillah. Mula bengi iki awake dhewe sowan ki ya idepe Pak Suryanto kuwi idete apa iki duwike turah. Nggih. Mula terus dienggo nimbali awake dhewe sak kanca. Nggih. Alah wong wayangan awake dhewe iki apa to? Omong genset siji turah kok nggih. Lah wong kono ki Pak Suryanto ki usahane akeh kok, Nduk. Niku ketok yen piyai sing ubet ya, Mak. Nggih, wong ora seneng mangku tangan, piyai sing seneng nyambut gawe. Tur dasare oleh dadi kepala desa kuwi tidak semata-mata kepengin dadi pejabat, ning Pak Suryanto kepengin labuh marang masyarakat. Bener. Mula ayo iki para masyarakat programe Pak Kades disengkuyung nggih. Aja nganti diwaoni. Setuju? Setuju. Nggih, alhamdulillah. Iki papan anyar, Nduk, iki panggonan anyar. Dienggo wahyangan kepenak banget diaturi kok. Wis nek ngene iki papan wis jembar, wayangan ki kepenak wae wong duwe panggonan dhewe. Nggih. Mula ayo iki lek-lekan ana dalem kene ngiras pantes karo awake dhewe tak melu ngrasake joglo sing anyar kuwi, Nduk. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mula ayo padha tirakat wonten mriki. Lanjut Mbak Fahmi. Monggo. Nduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa yang sampeyan nimbali aku. Kepara biyung mlakune kok malang migung ki eneng apa? Bot-bote ngembang dawuh dasare aku wis aguh.
Aku sak kanca bakal sowan panjenenganing Bapak Suryanto, Ngger. Dadi biyung arep sowan ana daleme Pak Suryanto. Ya, manut informasi kang tak tampa jumujuk ana halaman daleme Pak Kades ana ing kedung Bunder, Desa Sumberarum, Kecamatan Ngrau, Kabupatene Bojonegoro. Nggih, kagungan kersa apa to, Mak? Iki kagungan kersa tasakuran, Nduk. Nimbali aku karo kowe sak kanca kang wigati Kadawan Nekseni nggone ngluwari punagi. Duwe kandha ya, Mak. Piye? Duwe kandha. Nek sing ngendika iki saben dina wis ngendika. Oh, ngono. Iya, kandha karo nadar iki beda, Ngger. Bedane ana ngendi wong ku ya padha-padha sing ngetokke swara. Ngene. Kowe tak kandhani ya, Nduk, wong Jawa kudu ngerti kawruh Jawa. Tembung kandha, ujar, punagi, nadar, kaul kuwi padha-padha dene sing ngendika ning maknane wis beda. Ngaten, Mak. Iya. Kandha kuwi omongan utawa celathu. Ning yen wong loro utawa luwih kuwi diarani guneman utawa dialog. Nggih, kuwi mau kandha. Iya. Lah, nek ana tembung aja kandha-kandha kuwi karepe aja omong sapa-sapa. Ning beda meneh tembung tak kandhani kuwi tegese padha karo tak omongi. Beda meneh tembung tak ujari utawa tak kauli kuwi beda. Nggih. Ujar iki ya ngendika, ning nek karo nesu kuwi jenenge diujar-ujari. Ngono. Iya. Ning ana lho sing sok ngendika si A dalu menika ngluwari ujar ngono kuwi ana. Monggo, merga tembung ngluwari ujar kuwi wis kaprah, Nduk. Lah yen punagi, Mak. Punagi kuwi padha karo nadar. Nadar kuwi lumrahe kanggo nyangeni bocah utawa wong lara sing nguwatirake. Upama ngene tembunge, Ngger, kowe lara kok tak tambake ana ngendi-ngendi ora mari. Maria ya, Ngger, kowe tak nadari yen kowe mari, sok yen kowe tetak apa yen kowe rabi tak tanggapke wayang upamane ngono kuwi. Padha karo janji-janji ning sing ana jalarane. Oleh nganti kepetu janji mau ya merga wis kentekan akal nggone nambani larani si bocah kuwi. Mula banjur disangeni pamrih mbok menawa mari. Lah yen kaul kuwi beda meneh. Kaul ki janji ning dienggo mbombong ati. Upamane bocah kae jane bodho ning dilalah lagi nindakake ujian sekolah. Wong tuane terus kaul, "Le apa, Nduk? Yen kowe bisa nggarap soal ujian mongko lulus tur bijimu apik. Tetakmu apa sok ora bimu sok mben tak tanggapke wayang upamane ngono kuwi." Oh iya. Lah nek ana wong tuwa, "Le, ora ujar ora kaul." Nek ngono kuwi piye? Nek wis ora ngopo-ngopo blas nek kuwi. Ora ujar ora kaul iki terus arep ngopo? Kuwi ya mung dienggo patut-patut. Nek wis ora duwe janji apa-apa. Oh ngono iya. Lah iki rak ngene to, Nduk. Pak Suryanto kuwi rak wis duweni nadar, ya ta? Sewanci-wanci panjenengan iki pinercaya dening masyarakat sing lenggah ana Kedung Bunder, Sumberarum, Ngrau, ya ta? Sewanci-wanci panjenengan dipercaya minangka dadi kepala desa, panjenengan kagungan nadar arep nggelar wayang. Mula gane iki wis kasembadan panjenengan lenggah minangka kepala desa iki netepi sing dadi nadare banjur nimbali awake dhewe sak kanca ki nderek lek-lekan ana dalem kene. Alhamdulillah tegese Pak Kades kuwi piyayi lati lan pakarti iso nyawiji. Sebabe ana lho, Mak, wong ki yen kulino nadar dupeh ora tau dirungokke sapa-sapa. Terus ora ditepati mergo ora ning seksine. Ning nek aku percaya Pak Kades iki piyayine amanah tenan. Pak Kades iki piyayi sing pancen blater, piyayi sing iso digondheli sing dadi ngendikane. Mula wis sak pantese panjenengane lenggah minangka kepala desa ngesuwi para warga ing Kedung Bunder iki. Ora kleru, Nduk, warga milih Pak Kades piyayine bagus, isih enom cakrak. Sing baku kuwi minangka dadi kepala desa ya kuwi siji jujur. Nggih. Lah Pak Kades iki nggelar pakaryan utawa nggelar pahargyan wayang kulit kuwi ngetokke nek piyai sing jujur jalaran nadare diwujudke. Ngono ya, Mak. Nggih.
Mula iki mau sore wis ana upacara kupat luar. Kupat luar. Ya kuwi budaya. Nggih, kuwi kanggo seksi yen to panjenengane wis ngluwari nadare. Mula bengi iki sineksen Nyai Danyang Kiai Danyang sing ngreksa ana ing bumi kene sak kiwa tengene iki wis sah sing dadi nadare Pak Suryanto nggone ngluwari nadar tegese wis ora ana jalma tinagih sing tanpa utang, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga sabubare wayangan iki Pak Suryanto sumarambah para warga Gung Kedung Bunder Sumber Arum kabeh pinaring ana seger waras, gampang oleh golek rejeki, pinaring ana sehat, tinebena saking durga sengkala, cinaketna ing bagya mulya Allahumma amin. Lah iya Nduk, papan kaya ngene dienggo wayangan kepenak, ya toh? Nek nganti Pak Kades Suryanto duwe gawe kok nganti ora gelar wayang, kuwi apa ora rugi, Nduk? Nggih. Sing rugi sapa? Sing rugi ya aku wong ora ditanggap kok ya. Nek Pak Kades mung karek gelar apa wae kelakon. Nggih. Mula ya alhamdulillah, muga-muga kabudayan ingkang kudu dipok-ipok, kudu diuri-uri supaya bisa lestari ana kene. Ning aku yakin kok, Nduk. Piyai Bojonegoro ki piyai sing budaya kabeh. Ya ta, agamane kuat, budayane ora ditinggalke. Mula kahanane ya ayem tentrem, ndilalah entuk bupati karo wakil bupati ya sing budaya, ya sing agamane kuat. Mula kahanane kabupaten kene ayem tentrem nikmat mupangat. Amin. Matur nuwun dhateng Bu Wabu ingkang sampun kepareng paring berkah pangestu, Pak Camat ugi semanten ingkang sampun paring berkah pangestu, Pak Kiai ingkang sampun nindakaken doa kanthi tulus lahir batos menika sageta andayani tentreming swasana wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Nggih, Nduk, dawuh Jumat bengi kendurenan, ya ta? Setu bengi solawatan. Terus Minggu bengi pagelaran wayang. Lho iki arepe digarap, Jawane digawa. Sing jeneng agama karo budaya mlaku bareng ora kena ditabrake. Nggih, leres ya. Heeh. Mula ayo iki gandeng uga mengeti hari kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 80. Bengi iki sadurunge aku ngaturke bintang tamune. Nggih, bintang tamune sapa? Aku iki sajeg jumblek urung tau ketemu karo piyai. Bintang tamune kuwi, Nduk, kuwi awit saka usahane Mas Pur Cepu. Oh ngono, heeh. Mula nyuwun pangapunten, aku ya tak nderek kenal wong aku iki ketemu mengko ya lagi bengi iki. Ngono, Mak. Iya. Ning bengi iki alhamdulillah Pak Suryanto bengi iki pancen luar biasa. Kowe ngerti ya, Nduk, bengi iki nek kowe arep mbothok sinden kelakon. Kok mbothok sinden lah? Sinden iki pirang-pirang sing kepareng waranggana iki akeh banget bengi iki. Wis kliwat kaya adate. Iki gawan kotak cacahe ana 7, Kawimbuh, Bu Tomblok, terus Mbak Lika, nggih Mbak Lika. Terus Kawimbuh widodari 2 cacahe. Widodari, nggih. Kuwi waranggana amfibi. Kok amfibi? Ana situasi ngendi-ngendi iki iso. Ngono, campur sari iso, wayangan iso. Nggih. Darat, laut, dan udara. Kuwi iso kabeh. Ngono, heeh. Mula kanca-kanca pengrawit bengi iki ketok oleh semeringah. Ya ta? Merga wis ana sing ngeki vitamin. Nggih, sing celentem ya wis entuk vitamin. Sore mau wis dilewek, ya wis dirangkul, wis ngejak foto. Yo, para kadang pengrawit kula nyuwun tulung gandeng niki ujube ya mengeti Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Minggo ya diaturke lagu-lagu perjuangan. Diwiwiti saka lagu 17 Agustus ditutup Halo-Halo Bandung. Sapa pamriksa sing hafal ayo tak aturi nyanyi kabeh. Menggugah semangat nasionalisme. Monggo tak dereki. Hari merdeka
bangsa Indonesia merdeka, selalu merdeka, tetap merdeka. Selama rakyat masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap membela negara kita. Dari Sabang sampai Merauke. Dari Sabang sampai Merauke, menjaga pulau-pulau, sambungan nyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku, aku berbakti padamu. Tanah airku, tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia bergoyang untukmu. Pancasila datang berdaya, rakyat hati harus sentosa. Itulah Indonesiaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Halo, aku Bandung, ibu kota periangan. Halo, aku Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama bintang tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi kau. Kami bunga berkali. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Tanpa kamardikan mukalake dhewe bisa mangan wareg nyandang utuh kaya saiki iki. Tanpa enenge kamardikan ora bakal piyai ngrau kok gelar wayang iki ya, Mak. Bener. Mula, Nduk, kowe karo aku iki ibarate nampa klasa gumelar. Kowe ora melu berjuang, ya ta? Para pahlawan biyen direwangi notohke bondo sing larang dhewe, ya kuwi jiwa raga, kuwi ditotohke kanggo kamardikan. Mula gandeng kowe ora melu berjuang, kowe mung kari nampa kepenake. Kowe nek dadi warga nek dijaluki urunan go 17-an aja angel. Nggih, alhamdulillah. Aku ya kepengin ngisi kamardikan dengan hal-hal yang positif kok, Mak. Bener. Kuwi wajib, ya ta? Engko yang nganti awake dhewe ora iso ngopeni kamardikan, para pahlawan biyen mesti do nangis. Oh alah, Nduk, oh alah le mung kari nampa kok ora iso ngopeni. Nggih. Mula bengi iki ayo padha dikencengke tali silaturahim, ya ta? Aja gampang dipecah belah, aja gampang diadu domba. Aja gampang kaya kowe aja nganti tiru kaya godhong garing. Godhong garing ki piye? Godhong garing kuwi diklumpukke gampang, ning nek ditaleni mesti remuk, nek diobong mesti cepet. Ngono ya, Mak. Iya. Mula aja nganti kaya kuwi. Piyai kene iki piyai pinter kabeh. Piyai Bojonegoro iki piyai sing pancen waskita kabeh. Nggih. Eman-eman, Nduk, kahanan Bojonegoro utamane ana ing Desa Kedung Bunder iki wis ayem tentrem, ya ta? Ayo padha diopeni, ya ta? Sing kulino gibah karo tanggane ora usah ditutuke. Sis kamling ya sis kamling, rondo ya rondo sing apik. Nggih, heeh. Wis ora usah dadak ngrasani eleke tangga, ora usah dadak nyatur eleke tangga. Nggih. Kabeh kuwi ana luwihe, ana kekurangane. Nggih, Yung, heeh. Mulai yo iki gandeng bintang tamune akeh. Sadurunge aku ngaturi Mas Pelawak. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Aliana. Mbak Aliana ya. Iki mau sing rawe rada keri, batobat, ya kok ayune kaya ngono. Nggih, heeh. Mula ayo diaturi pinarak ana kene. Monggo Mbak Aliana mriki. Monggo metara-metara.
Selamat malam, Wilujeng Dalu. Injih Wilujeng Dalu Pak Dalan. Adek. Pak Cange. Krungu suarane kok awak wis merinding. Iya. Merinding pripun Pak Cange? Awit saka alusing swanten panjenengan menika lho. Ora kencan ora semayan kok ya agemane padha karo aku. Iki jenenge wis jinodo nek karo aku. Nggih, nek tiyang sepuhipun ngoten niku saking rasukan nggih sami. Nggih. Berarti awake dhewe jodoh lho Mas. Amin. Nggih. Amin amin amin. Jodoh sak kabehane rezekipun. Nggih, jodoh nyambut gawe, Nggih, jodoh leres. rezekine. Nggih. Nderek tepang gladiwano Mbak Yu, paring asma sinten? Injih, tepangaken nggih Pak Bu. Asmane kula Aliana Laura Agustina Subroto. Aliana Agustina Agustina Subroto. Subroto. Enten artine mboten niku? Wonten. Mboten enten artine. Wonten artine Bapak. Oh, enten artine ta? Nggih. Napa artine? Subroto. Subroto niku napa? Susune ganjalan boto niki. Waduh. Ya aja ta, anduk apa-apa. nek Makane boten. dhek wau bapake celuluk. Pripun? Susuke kok penceng jarene ngoten. Iya. Wedok ayu-ayu kok susune penceng jare ngoten. Nggih. Ngoten niku lah Mas Tri alhamdulillah. Ndek wau panggih langsung remen kalih kula to rene ngoten lho Mas. Senyentem. Nggih Mas Tri. Alhamdulillah. Sa- Wis, Mas Tri rasa mulih. Sesuk tak ijabke ning pendopone Pak Lurah wis. Lah, Karo nggih. Mbak Aliana. Nggih. Nggih alhamdulillah. Mbak Aliana, mbok kula Nggih. nyuwun katerangan panjenengan ki daleme pundi? Kula pidalem saking Sambang Blora Mustika Bapak. Oh, saking Blora Mustika. Nggih. Oh, inggih. Lajeng panjenengan ya rias manten napa sakliyane Kula? anu Siniwati. Kula rencange Pak Didik Bayan mriki. Oh, rencange? Rencange Pak Didik Bayan mriki Mas. Oh, ngaten. Niku tebang tebu. Oh, tebak-tebuk nggih. Makane Ora apa-apa. biasa ngguluk teng mriki dadose ibu-ibu dewa celuluk Celuk ngeten. piye? Ayo matur sikile mlethek ngono jare. Nggih. Ora apa-apa. Piyai Nggih. mriki niku malah ngeten lho, Mbak. Piyai Karang Pradesa niku labuhe karo wong kutha ki malah akeh. Nggih ta? Nggih, leres. Wong kutha ki nek butuh beras sing ana sawah ngendi, sing nandur pari ngendi, ya ning Karang Pradesan. Mula aja sok nyepelekke dupeh wong urip ning Karang Pradesan, aja dipandang sebelah mata. Justru orang pedesaan itu yang menopang kehidupan wong sing ning kutha nika. Nggih, tepuk tangan Nggih. untuk orang desa sekalian Bapak Nggih. Ibu. Terus antarane desa kutha niku mung pengaran-aran, nek jane bab nggon SDM-e wis ora ana bedane. Nggih, leres Nggih, toh? Rama. Nggih, mula ayo panjenengan ora usah minder. Sing jenenge wong desa kutha niku mung pengaran-aran, sing penting niku jiwane. Nggih ta? Nggih. Jiwane malah piyai tani niku jiwane malah jujur. Tani niku nggih jujur, petel tur ora nggege mangsa. Mula piyai tani niku atine ayem kabeh, mergo wancine tandur ya tandur, wancine upen gitu. Ora nyengkake bendang panen, mesti hasilnya ya diinteni nganti wektune panen. Mula petani niku mesti atine sabar. Nggih, akeh-akeh Nggih. sabar ngoten Mo. Nggih. Kaya Mbak Liana pun kagungan Jangan. garwa napa dereng? Kula tasik perawan ting-ting lho Bapak. Alah. Panjenengan ki umpama arep duwe bojo, pilihane selirane sing kaya sapa? Kula Sing nek kados pengrawit ki sing kaya sapa sing ndi? kados Mas Tri ngoten iki nggo buron lho Bapak. Waduh. To rene Mas Tri nggih jangka kula perawan. Amin. Dadose cocok. Pripun Bapak Ibu cocok napa mboten? Lah kayak saya muni ora ketoke mari ya. Alah. Ya ora. Nggih, cocok heeh. Mas Tri pripun rasaipun Dek wau kalau wau? Gelem pun. Pun kena gelem. Mbak Liana, Nggih. kula tak ngicipi swantene panjenengan Oh, nggih. Ayo, panjenengan arep ngaturi bawa apa mangsa bodho. Kula tak nderek mawon. Keremenan panjenengan bawane apa langgame apa kula nderek. Nggih niki diaturi gubuk asmara. Oh pripun, nggih, Bapak? gubuk asmara. Ya. Ya, nek kok ngiringan kaya suci. Ha iya. Niki Aw. ketinggalan kula nggih adike Mbak Suci ya, Mas. Mangga Mbak Aliana. Nggih, mangga. Dibawani sik. Nyingkar nyingkur napa sak remen panjenengan bawani napa pokoke. Apa-apa nek sing ngaturke jenengan kanca-kanca nu seneng kabeh. Nggih. Ya. Napa meleh Mas Tri gak iso turu lho Mas sampean? Nggih. Ya Mbak Aliana ya. Nyingkar nyingkur
Aku rondok grogi ngene lho Ora Mas usah Tri. grogi. Kok sampean nek ngeti ora gede belas to Mas? Ora usah grogi. Pun tenang mawon. Wong yang kabeh ya padha karo jenengan kerawitan. Nek bengi ya ngono-ngono kuwi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nane ya Langsung yen kemutan lelampahan kang nano tresno tulus senadyan ning kubuk asmara. menika malah wonten sing nyuwun, Mbak. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Mbak Cangik sedaya kru kesenian wayang kulit. Wonten dalu niki lumantar Bapak Dalang kula nyuwun sawab doanipun kangge kula khususipun lan kangge sedaya masyarakat Desa Sumberarum. Nggih, menika nyuwun podang kuning kalih gubuk asmara saking Bapak Suwarno RT 10. Oh nggih, Pak Suwarno RT 10. Wassalam. Nggih. Yo, gubuk asmara buka celuk dilanggamke sik. Nggih. Monggo. Ya, Mbak, ya, Mbak. Ya, yo angelin jenengan jajan iki. Kudu mletrek. Mas Tri kesik ya Mas Tri. Heeh. Wis ngendikan ayo-ayo ngoten mawon kok, Pak. Nggih. Gak sabar ketoke. Kok karek ning mburi truk. Heeh. Ya, Mbak, ya, Mbak Diana. Nene. Yen lewat aku
Terima kasih matur nuwun Mbak Aliana. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nggih, nyalenggase engko tak aturi munggah meneh. Yo aku tak ngaturi bintang tamune. Nggih. Monggo karo kenalan sisan, wong ketemu yo lagi iki kok. Nggih. Dipethuk nganggo prau layar yo, monggo. Monggo yo, prau layar monggo sa. Monggo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu Kang Mas sekalian. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik, Mbak Yulimbo. Derek tepang gladi wano. Nggih. Panjenengan niku paring asma sinten? Kula paring asma Tukul. Mas Tukul. Nggih, bicil Nggih. saking laladan Blora Mustika. Oh, saking Blora Mustika. Nggih, leres. Ingin setunggalipun. Kula Mas Tutul saking Bojonegoro. Mas Tutul saking Bojonegoro. Saking Mas Bayu. Bojonegoro. Tak kira wignya. Ah iya. Sinten? Lah iku meh mirip kaya kancaku kok. Nggih to. Nggih. Jenengan gadah kanca sing kados ngeten iki? Nggih no. Wah, Kancane oke. Mas Tukul. Nggih, dawuh. Alhamdulillah niki panjenengan ketemu kalih kula wonten daleme Pak Suryanto niki dalam rangka ngluwari nadar. Oh, ngluwari Pak nadar. Suryanto anggenipun kagungan napa menika nadar yen nganti aku dipercaya masyarakat minangka kepala desa nadaripun badhe gelar pagelaran wayang kulit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampun kawujud nadaripun panjenenganipun Bapak Suryanto. Nggih. Dinten sakmenika sampun gelar Ringgit Purwa Nggih. kali panjenenganipun Mas Bayu Haji Nggih. ingkang micil saking laladan Surakarta. Surakarta Ardina. Luar biasa ya Mas Tutul. Kaya sok kenal ewe. Jangkrik. Genah aku rene sing ngejak kowe ngono lho kok ora kenal ki piye? Ngono ki yo kenalan sik. Lho, kenalan. Iya to. Kaya kenal-kenal iki. Oh nggih. Kagem sedaya kemawon khususipun warga Sumberarum ingkang sampun rawuh ngaturaken wilujeng dalu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek tetepangan kula paling asma Tukul, bijil saking Laladan Blora lan kanca kula meniki mboten sombong nggih, mboten pamer Bapak. Niki aslinipun turunan saking Turki. Niki nggih dagelan saking Turki niki aslinipun. Turki luar negeri mriko. Mboten. Turki pundi? Turunan Kire. Wo cangkeme yo asu iki wong iki. Ya aja ngono, padha-padha arep malah turunan kiri. Mboten. Dados Oh iya ya baguse kaya Lah iya. Wah, bagus didelok saking pundi to? Disawang saking pundi? Ya nek kok kene ya ketok manis ya ta. Irenge ireng manis kaya irenge sepur akeh sing ngenteni. Nggih, ning estu niku. Pripun? Mas Tutul niku asline niku imut, Nggih. Imut niku napa? ireng mutlak. Ya ora apa-apa nih sing penting atine apik. Nggih, alhamdulillah. Wis. Alhamdulillah. Mas Tutul. Nggih, Ya Mas arep Bayu. ndongake apa kagem Pak Suryanto? Ayo. Lah kula mawon donga ki ambak mboten mempan kok malah arep ndongake. Sak ora-orane niku ya ngibadah nek wis ndongake Oh, piye. nggih. Lah ngono lho. Leres Nggih, pendekane no. Mas Bayu nek kanggo kowe dhewe ki ora mandi ya to. Mbok menawa dongamu mandi karo panjenenganipun Bapak Suryanto. Lah iya. Mbok dongakne dongamu Ya apa? wis, iki tetep tak ucapno salam sik ya. Oh iya, iya. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ki lu ngamuk. Kowe aja ngisin-ngisini wong lho. Awak dhewe ki rene nderekke panjenenganipun Mas Bayu. Lah ucap salam iki piye? Lah ucap salam kok mbok jawab-jawab dhewe. Nek ucap salam kuwi hukume apa? Ulo salam to? Iya. Kuwi hukume sunah. Heeh. Sing nyori wajib. Terus Lah iki malah mbok borong dhewe lah terus pamirsa iki mbok kon lha apa? lho pahalane tak pek dhewe to. Kowe ki ulo salam ki sing Ulo bener salam. tak ya ngene. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah aku mau piye? Assalamualaikum waalaikumsalam. Lho, wis bener mau wek. Kleru Mas. Jajal pisane. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak suwek iki lho kaya. Kuwi karepe pahalane arep dipek dhewe. Karepe ngotene lak nggih mboten elok to. Ha iya no, jenenge wong uluk salam iki saling mendoakan. Saling mendoakan. Sing uluk salam kuwi ndongake apik, sing jawab salam kuwi ya ndongake becik. Lah lak ngoten. Ngono. Ngono dibaleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangaken kula paring asma Tutul. Mas Tutul. Mas Mijil Tutul. saking Laladan Bojonegoro asli. Asli Bojonegoro. Niki nggih, padungane kula kagem Bapak Lurah, Bapak Suryanto, Nggih. mugi-mugi panjang umur, Amin. sehat selalu, Amin. ora ana alang-alangan apa-apa, Amin. tetep seger waras. Amin. Anggenipun duweni tasakuran Bali Wisma ingkang enggal menika. Oh luar biasa. Tepuk tangan kanggo teman-teman jepun Bapak Lurah. Kabeh Nah, nggih. Pak Lurah niku seneng ora dirasake dhewe. Nggih leres. Kita kabeh melu ketumrapan melu ngrasake rezekine Pak Kades. Nggih leres. Kaya toh ngene iki klebu panjenenganipun Bapak Kades ki ya melu sedekah. Nggih. Wong mergo sedekah ki ora ngomongke nganggo dhuwit. Ning nganggo rasa ki nggih klebu sedekah nggih to? Leres. ikhlas. Ikhlas, Ikhlas, ya. nyenengke Yo. wargane, Yo, nyenengke dulur-dulur. Alhamdulillah. Berarti sedekah kuwi ora kudu. Nganggo dhuwit. Berarti kaya ngene iki ya tetep sedekah. Sedekah rasa. Ikhlas ya. Ikhlas lahir batin nggone nyenengke warga Sumber Arum. Apa meneh panjenenganipun Pak Suryanto lah dados Kades. Dadi Pak Lurah, Nggih. kepala desa. Lah Nggih. kula nggih matur suwun kalih Bapak Suryanto. Niki Nggih. rencang kula sampun ikhlas matur suwun mengke nek mantuk boten butuh napa-napa. Lho. Sik to. Wes ikhlas kok ora butuh apa-apa. Lah kek lho. mau ngomongmu piye? Sedekah ki ora ngomongke nganggo dhuwit. Heeh. Ning nganggo rasa ki ya klebu sedekah. Sedekah ikhlas. Ikhlas lahir batin. Kaya dagel niki ya ikhlas. Ikhlas. Lah iya, wis matur suwun Bapak Suryanto. Sik to. Perkara kuwi ki aku jane ora masalah to Mas Tutul. Ora masalah. Wong ya ikhlas ridho lillahi taala. Ning kaya kowe ngerti dhewe to. Nggih. Lah aku budal rene mang lho utang-utang lho masamu. Sapa sing pokok tangi? Lah ya bocah-bocah ku mau to kowe iki kaya. Ning ora apa-apa, Pak Kades lu tetep bakal ya menggalih karo panjenengan. Nggih leres. Mula ben ayem matine panjenengan. Pripun? Niki kula tak nyuwun anu nggih, Pak
Kades tak aturi pinarak wonten pepanggungan nggih. Oh, ngoten monggo. Nggih. Nggih. Pak Kades, monggo. Ah. Anu Mbak Eka prihatin sik karo anu gen ngancani Pak Kades. Oh, Ayo ngoten. mriki monggo. Semoga. Monggo Pak Kades, monggo pinarak wonten mriki. Mataram Mas. Alhamdulillah niki Pak Kades sampun pinarak wonten mriki. Nggih. Ayeme ya Mas Tukul kali Mas Tutul. Nggih, leres. Kagungan kersa ditunggoni Kyai akeh niku alhamdulillah banget. Luar biasa. Ini Nggih. Nggih, wilujeng dalu Pak Kades, Mbak Eka. Dalem yo. Yo, nyanding Pak Kades kepiye ka rasamu? Ganteng. Allah. Nek Mbak Eka iki yo ngono kuwi anggere wong ganteng iki jelase iki piye ngono kok Yo ya. piye yo umume to wong wedok nyawang wong ganteng ki lak yo piye. Jelas nek wah jan tenan nek panjenengan Pak Oh Lurah. iya. Nggih, wilujeng dalu Pak Suryanto. Wilujeng dalu Ki Dalang. Nggih, alhamdulillah niki kula sak kanca matur nuwun panjenengan sampun kersa nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi panjenengan paringi rezeki lumintu, berkah, panjang umur Pak Kades. Amin. Monggo paring dawuh Pak Kades, paring dawuh menapa nderek badhe nembang nggih saged, paring dawuh rumiyin nggih saged. Monggo. Niki kula request mawon. Request. menapa? Niki suwunane dulur lanang Pak Dalang. Oh Oke. nggih, menapa ngersaki menapa? Sri Huning. Dalang. Oh, Sri Huning. Ingkang bawa sinten, Pak Kades? Lah niki Pak Camat kale-kale saged niki. Oh, ngoten. Oke. monggo. Wis jan. Dalem. Apa ora ayem masyarakat camat tok suarane mari anu remening budaya. Nggih, leres niku. Tetembangan. Bersatu dengan masyarakat. Membaur dadi siji. Luar biasa. Ora bedoke antara andahane karo masyarakate. Betul. Monggo niki Pak Camat ngrawuhi nggih. Monggo Mbak Eka digandeng maju, Pak, gandeng maju monggo. Kula gandeng Pak Camat. Nggih. Monggo gandeng. Wedhus, Den. Pak Camat. Monggo Pak Camat, ora dimaju mboten napa-napa. Nun sewu nggih, Pak. Coba kowe jejer karo Pak Camat kan? Nggih. Ya Allah. Dan Pak Camat kaya gawa tremos. Nanti Mbak Eka mau Nggih. Niki lho Pak lho niki lho, kandhane ngene iki lho. Repote wong cilik iki ya ngono kuwi lho. Ben kaya Sri Kandi Arjuna kae lho dicandra. Sri Kandi Arjuna ngopo kaya Lah ora Sri Kandi ya kurang dedeg. Lah nggih. Disawang nek Pak Camat piyayine gedhe dhuwur. Bareng ngertos Mbak Eka ya apa lah kok kaya tremos. Ayo coba. Monggo lak yo Monggo pas. Pak Camat, monggo ingkang badhe bawa sinten menika? Kula niki wakil camat. Pak Wakil Nggih. Camat. Nggih. Oh niku ya Pak Camat to? Monggo to, Pak nyakat. Camat pundi? Nyakat kali Mbak Eka, monggo. Oh, nggih. Padha Pak Camate, nggih. Kadi mriki ta, Pak?
Aduh, wis karek milih Kak. Milih. Sing endi ayo. Aku nang ngene ki rumangsa ayu dhewe. Ayu dhewe ta? Heeh. Ya jelas wong ning kene wedok dhewe sampean kok ya. Wong kok ngetek kae. Nyurang apa ta kowe iki? Tuyul meneng. Tuyul. Sapa jenenge? Kok tuyul ya? Tukul. Tutul. Heeh. Iya. Tuyul padake tuyul kowe. Kuwi jenenge merempul. Monggo Pak Camat. Monggo. Dipun Pak bawani. Camat katuran bowo. Bawane jenengan mawon. Oh, ngaten. Kula gendhinge mawon. Oh, nggih, Nek siap. Wakil kula. Nek Suara- nek wakil nek kompensasine. Langsung. Panjenengan tok wah kok iso kula pekewuh lho Pak. Lah. Urung muni pun cair lho. Lah, nggih, urung. Dah niya mangke. Lagi ambekan ngono wis. Pun pengertian. Seneng itu lho, Bapak-bapak iki pengertian nek Palang sangit. Dalam. Palang sangit. Nggih. Wong iki nek pekewuh ya aja ditampa, pekewuh disaut. Rezeki. Oh iya. Rezeki ya. Pak Lurah mboten pekewuh. Loh. Lambemu tak antem iki kok. Sampeyan lho kok iso dadak. Maksudnya Iya, Ayo dibawani sik, dibawani. mboten pekewuh nek mboten bawa ki ambak. Wah, wong lambemu kok mulet e. Yo. Oke. Bawanana sik, mangga. Kula sing bawa. Iya no. Ya. Sing bayaran kono kok iso. Ya, betul iki. Putri Kangsu Listieng wareni Yai kene gen nyatake. Oh, sindene Mas Bayu sing kaya tugel deboke suarane kaya ngopo ta. Nah, ben do mireng. nggih Pak Camat, Pak Wakil Camat. Wakil Camat. Leres ingkang dipun ngendikaken Pak Bayu Juragan Gedang menika. Kok juragan gedang. Lah kene deboke ora Iya, kok bose. Wah jebule iki grup bakulan gedang to. Heeh. Cowili ya. Sindan kok kaya debok. Ya. Menano. Sreoning mustika toban. Apa? Ayo, putra. Nggih. Aku nek sanding ndredeg kok Ayo. Putra Kanjeng Sira lawe. Sip. Ayo. Menano. Ayo. Tak prangkung pacana Bebelo Pak Camat Wiratmoyo Serati maju Mbak Ika, kersane ketinggal sing ajeng. Radi maju Pak Wakil. Nggih. Ben radi ketinggal nggih. Ora sisan ngadeg ngeten to. Sing iki. Kowe ngadeka, Kak. Aku incen pawakan kladan kok Pak Klatene apa? ceper. Ya ora kok ya. Ya ora pawakan Klaten. Mobil nek dimodifikasi ya apik. Apik, Iya. Aku apik. tak gawe ngono. Berarti sampean iki ya modifikasinan to? Iya modifikasinan. Tadi antara kontribusi dan sambal terasi ini dadi siji. Ayo. Anu. Tanburong Sri Uning gugur Nanane, ya. dadi mustikaning tobat. Baik, Kak. Dalam Panjenengan kenalan sik, Pak Camat ki asmane sapa? Terus anu Bapak ki asmane sapa? Kenalan sik, ndang. kula nderek anu tanglet asmanipun Pak Oh Camat. iya no. Oh nggih. Nggih. Pak Camat, kula badhe matur. Sawetawis menika tangan kula nembe nandang rada sakit, Pak. Panjenengan ngertos napa mboten? Awet dangu mboten gandeng tanganipun panjenengan. Oh, lah. Modus
Mboten napa-napa Pak niku anu jan gandeng mboten napa-napa niku. Ya ora apa-apa, gandeng. Nggih. Lho, Bu Camat mboten napa niku kaya gandeng anake dhewe mboten napa. Nah, kalih kados anake piyambak. Nggih. Kalih Kula kula. mboten kersane ngrasake tangane kan lho driji kaya jahe niku kersane di. Kula mboten nderek-nderek lho nggih. Wong tanganku kok jahe. Iki kapal tok kaya ngene. Iya. Paring asma sinten Pak Camat? Pak Camat. Oh nggih lah ngoten lho. Tonggo, Aku tonggo. ning ngene kapalku terus mari. Alah. Kowe iki jane sinden mau kotak amal. Lho rezeki kok. Kita ya tunggale kota amal. Ah nek den sek ketewu ku ora marake munggah swarga. Nonton apa? Sing marake munggah swarga ku dit 2000. Lho kok saged? Kok saged? Nek ora percaya golek ana ning kotak amal kae 2000 tok isine. Ku marake munggah swarga. Iya. Nggih to. Nggih. Anu ayo paring asma sinten Pak Camat nggih. Pak Camat. Nami kula niku wonten salah setunggali tokoh wayang. Wih, lah iki. Pembarepe Pandhawa. Pembarepipun Pandhawa. Prabu ing Ngamarta. Nggih. Bojone Ayo. Sapa? Iya. Ratu Ngamarta sapa? gak mudeng kon mudun. Prabu Nggih. Yudhistira. Prabu Yudhistira. Nggih. Nggih. Utawi Puntadewa. Wah, Puntadewa. Iki Pak Camat asmane Pak Yudhistira. Nggih, jawabanku bener 100. Alah. Kaya kuwis wae kaya jajane bener kok 100. Mbok mengke sik urung nyambut gawe kok Lah, iya. 100 sae. Dawa ki mang opo? 100. Niki Makasih. sing nyawer kemajon sedaya niki tinggal. Oh, iso kemajon lho, Pak. Iki Nah, niki lho. kenalan burimu Kak. Pak Wakil ora nyawer murung. Urung. Oh, sing urung. Wah, bocah iki tak. Pak Wakil jelase ya mau kalah karo penjalipun Pak Camat. Ngono pene. Mbak Eka. Mbak Eka tak kenalno kancaku. Pripun, Pak? Ketoke kok sejodo nek kalau sampean coba to. Serasi lah nggih. Sinten, Pak? Serasi niki. Serasi. Serasi nek Serasi. mlaku ketoke serasi. Karo Pak Pandi ya jejer. Ah, cocok niki. Jan lak tenan. Wis, serasi. Kone duwe anak kaya bal. Ora apa-apa nek anak awake dhewe ngedusi lebokne jero galon, kai sabun riso, Lah. kopi kok. Diojok-ojok. Kuwi Pak Kades lho mangsamu. Padak. Pak Kades. Oh, panjenengan iki yo marahin sik. Nyun sewu Pak Kades. Nggih, sami-sami. Nggih. Pangapunten le, Pak. Nggih. Terus anu kok Pak Camat mau sing arep anu. Iki Nah. Pak Wakil. Pak Wakil. Iya Pak Camat lho Pak Camat. Pak Wakil. Wong diatur iki. Wakil awak karo sikil nggih. Nggih. Sirahe mboten gadah. Lah kok terus ana arep naup. Paring asma sinten Bapak? Panggil mawon Mas Wakil Camat. Ngoten nggih? Oh, Mas Wakil Camat. Nggih. Tapi asmanipun menawi mungkin Nggih Mas, namine nggih Mas. Oh. Kula ngantos sepuh nggih manggile Mas ngoten. Nggih. Ngoten nggih. Mohon deal. Deal. Mas, Mas. yo Mas. siruning. Monggo. Pak Pandi selak kudu nyawer. Niku mengke mang sawer terus malah nyambut gawe kan. Mboten napa-napa mangga. Alah, mboten napa-napa. Senengane. Oh iya. Ayo, Nek monggo. Pak Serembang Pak Wakil. Nggih. Monggo. Sri Uning. Monggo. Sri Uning Mustika Tuban. Tendangan tayub ben dijogeti Mas Tutul karo Mas. Lampun tresno lan Nggih. Yo. marang Raden Wiratmana kampus prasaja anandur prati Sri Uning datan garita kang winaksa kadange pribadi Wiratmaya putra nira lawe adipati Tuban Sri Uning putrane Adi wong Sopati nalika ing bumi kapupuh ing Madyalaga Duratan
Lampu tresno tuwin saboyo pati marang Raden Wiratmoyo wis prasetyo sampun berarti Triune jasan garito oke Pak Camat kang rinangsa kadange pribadi Wiratmaya putra nira sira lawe adipati Sriuning putrane ngati wangsa pati nalika muni kapupaten Madalabra perang tandingan bina jiwa katresnane Wiratmaya tinamite sing napa sri Anakyan bekasanira sing rikna alangkun nagari Terima kasih tepuk tangan kagem anu Mas Wakil Camat. Nggih, Pak Camat, Pak Kades sedayanipun. Matur nuwun Pak Suryanto. Mbok menawi wonten malih. Ayo mbok menawi anu ngersake. ngersake Badhe tembang menapa melih request napa melih? Napa Pak Pandi? niki le Pak Camat biasane kawin kontrak. Kok Pak Camat? Kawin kontrak. Kawin kontrak. Oh, alah. Gerajakan Banyuwangi riyen. Oh, Gerajakan Banyuwangi. Mbak Luwe Haji, monggo Mbak Luwe Haji. Sinten Pak sinten? Kades Luwe Haji. Oh, Pak Kades luwih haji. Monggo. Monggo mriki Pak Kades. Monggo Monggo. mriki. Personele. Monggo, Pak Kades. Swasana monggo. Nggih. Ayo Mbak Ayu kene, Gerajakan Banyuwangi kene. Monggo, Pakan. Monggo. Niki kawin kontrak kok ya tak aturke, kok sing Oke. nembang Mbak Dini. Nggih. Siap, siap. Nggih. Ayo. Mriki anu Pak Kades pundi wae? Luwih haji. Luwih Haji, monggo mriki Pak Kades, mriki Pak Kades. Heeh. Wah, monggo monggo Pak Kades. Luwih Haji. Keinggal mriki. Sedaya pun ngantos. Pak Kades keinggal. Wah, Jan. Ini dirubung kepala desa kan, Pak Nggih. ya. Nggih, leres niki. Dalu niki dirubung Pak Kades, Pak Kades. dalu. Nggih, wilujeng dalu, Bapak. Alhamdulillah, pripun dawuh. Niki wau mboten wantun kula kan Lah kok mboten wani enten napa? kan ngancani. Nggih, mboten ditetaki kok nggih. Nggih, Kain kontrak mboten anu, sios. Kawin kontrak nggih. Estu kawin kontrak mboten napa? Oh, Anu Boten gerajakan. Bapak. Gerajakan. Gerajakan nggih. Kawin kontrake Gerajakan, mungkin nggih. Mas Samad. Monggo, yo gerajakan Gerajakan dong. Banyuwangi. Monggo, diaturke. Gerajakan digarap sing penak kae. Monggo. Ayem ya yuk bengi iki dirubung Pak Camat, Pak Kades. Biasane aku lak Nggih, monggo. jejer grup Kades to. Siapa? Grup kok kadas sih gitu. Kadar sini. Oh, iya. Aku ayem. Oke. Nggih, biasane dirubung semut iki dirubung Pak Kades. Mangsane kok pada debatang. Lah iya. Ora. Ya kan diaturke gerajakan Banyuwangi. Pripun? Kedalang. Pripun? Dewa kok cocok terus jejer ngoten. Lah nggih, serasi pun serasi. Pun cocok. Serasi ngoten. Nggih, pun serasi cocok. Kula ningali saking mriku ya lha kok cocok. Lah nggih, pun pas to. Mbak Luwe Haji cemburu ta. Gitu. Nek pengin kula sukani WA-nipun nggih. Nggih. Mangsuani WA-ne. Apa panjenengan mboten ngertos nek iki Lah. pasangan duo DG? Panjenengan ngertos mboten? Napa nek duwe iki? Duo gendul. Sik, Mbak. Dalam. Sik, aku nek roh wong loro iki rumangsa gagal. Gagal. Mergo apa? Kesetanting. Stunting. Sake men. Ngapunten. Pak Camat. Bojonegoro sakniki pun mboten enten stunting kaya Pak nggih. Nggih. Niki mboten starting, namung little body. Ah, Apa kok itu body?
silite gatel kelebon. Terus piye lali aku? Aku tak dol lho kan. Aku lali yo. Monggo ayo gerajakan. Monggo, ayo Kak, gerak. Monggo ayo. Monggo aja cepat. Ayo joget. Mari. Pak Sumberagung, Pak Pandan monggo minggah. Panjenenganipun Pak Suryanto, Pak Sumberagung, Pak Pandan monggo minggah. Ayo Pak Pandan sama Pak Sumberagung. Ayo. Halo.
wis. Kula kan olahraga. Olahraga. Betul. Mboten napa malah sehat mengke. Olahraga malam nggih, Bapak. Olahraga malam. Nggih. Matur nuwun, Pak Camat, Pak Yudhistira kalian Pak Masirin, terima kasih sangat. Amit nggih. Matur nuwun sampun kepareng napa nderek ngregengaken. Monggo. Mbok menawi tasih wonten malih lho, monggo. Sinten niki? Tesik wonten Dik Wau. Ngapunten Pak Sinten? Dalang. Oh, kawin kontrak Pak Camat to nggih, cobi. Ayo tak aturke sisan mumpung isih lenggah kene kok. Ayo. Dini karo dini. Monggo. Anu, Pak Masirin nggih. Kawin kontrak. Nggih, monggo. Nggih. Lho kawin kontrake dereng medal lho. Turune Monggo sekalian kok. nggih, mumpung teng mriki kok. Nggih, Pak. Nggih, leres to? Timbang mengke wirawiri malah. Wah. Jangan ketedun malah ayo. Kawin kontrak. Kawin kontrak, ayo kaya ngopo lagune iki. Kali Mas Ngapunten Pak Dalang, Samad. niki Pripun? ada request dari senior kula. Nggih. Nggih, dari Pak Jito sama Pak Woto mau nyumbang lagu. Wong ngoten. Nggih. Monggo. Anu, diaturke riyen apa kawin kontrak riyen? Nggih, monggo Pak diatur. Jito kali Pak Yoto riyen nggih. Nggih. Oh nggih, monggo mriki Pak Jito Pak Yoto minggah. Monggo metaram. Ojo teman-temanipun Bapak Jito, Bapak Woto. Larang disamperke. Oh alah. Menika Pak Jito. Wah, malah jebul kadang SBA dhewe ya. Alah nggih ya. Nggih. Oh, sampun nggih, monggo ndherekaken. Nggih, matur nuwun. Wis lega, monggo. Mentara, terus. Matur nuwun. Pak Suri pripun kula munggah malah penjalane mandhap kok. Mboten napa-napa, niku tegesipun pitados kali panjenengan, Pak Cito. Pak pancen Yo. niku. Piye? Kula lajeng matur nuwun. Karo sapa? Pak Kades, Pak Masimin, lajeng Nggih. Pak Camat. Nggih. Iki siji sing ngurung ketok kelalen. Sapa? Pak Wakil ku. Wow, labe turah kok. Siji loro telu papat kabeh kok iso. Kudu kono. Labe kok. Mengke jenengan dipun transfer. Biasanya dipun transfer mengke. Kowe kok arep diparingi kursi kayu jati kan. Makasih. Heeh, ning kon mikul dhewe tekan Solo kono. Iya, ben saya angslo Pak ku. Iya. Pak Cito. Nggih. Enggak, nyanet bawa napa? Nyanet rada nengah ora apa-apa. Kene Jit. Nggih. Anu, nek Pak Cito iki kancane Neto. Ayo kene. Ayo Neto. Ayo Neto kene. Apa? Wah, jan iki iso templek nek karo Pak Cito iki. Monggo mriki sampak yo. Lho, Kak. Pripun? Pak Cito tak jejerke Neto. Gitu. Jajar Jit, aja kalang-kalingan ya. Mbak Dini kono jejerke Pak Cito jejerke karo Mbak Neto. Rada maju, radi majen. Wah, iya bisa Ayo. Aku roh neto kok malap rasane. Kaya gelap maklap. Maklap ya maklap. Kowe iki ngerti arek duet karo Sinden Ayu ki. Sapa? Nemu mangan salak engko ae kok. Raro salah piye wi? Apa? Iki tarah penyakit kok salah. Mbak, niki nek jejer kados TV riyen nggih, TV zaman biyen riyen. Duet. Nggih. Napa niku? TV hitam putih, niki sing hitam, niki sing putih. Salah. Enggak Pak Cito. Bawa napa Pak Cito? Apa tuh? Mbak Neto. Nggih. Lho, kok sik to? Wedok. Sik. Kowe ki wedok kok lanang. Wong tak celuk Mbak kok malah nggih. Ya sing wedok to. Kowe sing tak marahi kae lho. Oh, alang nggih. Kowe iki Kau tak marahi kok lalang.
Oh, genah seniore seret nang kene. Lah ngono. Ayo, to Rinto. Neto kok Rinto. Neto. Iki rahasiane ngerti Jit. Rahasiane Apa, Jit. Pak? Neto ki anggere untuk begagah ngene iki lanang. Nek ngene wedok. Rara asline, kula pun ngerti asline. Oh nggih ta. Wah nek awan brengose sak kepel. Ora apa-apa, Dik. Ora apa-apa kucingnya wedok ya brengos kok. Yo, Pak Sito gone napa Apa Sito? to? Enaknya apa? Mangga. Podang kuning itu ya. Kodang kuning nggih. Nggih. Mangga. Din, Din. Kowe iki tak sawang wedok dhewe lho, Din. Oh, masa aku ora wedi kowe iki ngene. Iki grup gorila lho gitu. Mangga, kok iso grup gorila iki piye to? Lah nek amane medeni wong kok Mangga Pak Sito dipun bangani. Nggih. Mangga. Iya. Iki senior gorila nek iki. Nadyan wujute mong peksi. Mbak Neto. Nggih. Waduh. Kowe iki ton wedok menutu. Ngeten Pak Dik, kula tak larat Pak Dik. Asmane komplite sapa jane? Basuki. Masa Sapa? Basuki. Masa iya to Pak Sito? Mboten. Basuki. Asmane Basuki. Nggih, kula cilikane lapal. Oh nggih to. Sing ngedusi kula ndek kae. Oh alah. Didusi tukulane ngaten iki, Pak. Ayo ketana sambil. Iya, mangga. Nana ya. Rumah saya kok mah kaya teguh nang ngiringane. Meneno. Agawe. Suarane gedap-gedap Ngene kok. Walah Basuki. Ojo asmane Mbak Neto kok ya. Neto Edeh, kadung nyengkok. Nene raspberry tone gede ayo. Tak inget to atik ulu tok leh. Iya. Ulu tok. Kandare nak awan riwu kok so. Ya, alus. Halus manis nengsem Pripun? Ngene kok ranyang lho. Ha iya. Aja golek empot-empotan, sikat engko. Empot-empotan. Empot-empotane apa? Wong tau ngeploke wong, "Mas, tak empot diengkol aku." Boh, Pak Jito. Ono wae to. Kangelke sesuk Pak Jito. Iki gurune niki le. Ayo. Nggih. Ayo. Ya to. Wes suwe nggon kula ana. Gentos Neto. Ya. Dejita. Apa? Bojomu nek karo iki ayu ndi? Kowe karo Heh. bojoku saking apik wong. Apa? Ya tapi apa iki? Bojoku mbak aku kembar. Kembar apa? Ireng. Ning malah abadi lho. Kene melestarikan budaya hitam Kok ae. sampe kok. Bangga. Heeh, ora apa malah apik kok. Kene. Ireng kok bangga. Engko nek jejer mlaku wong loro kaya son kontrol mlaku bareng. Tau kecer mboten ngerti kula. Lah kok iso? Saking cilike wong ngerti. Oh iya. Tak kira wis tak tumpakno tak uga enek aku. Bojo kok serintil kok. Bene kok telak wedhus. Yo Mbak Neto. Goleki Wedak. podang jenar Hebat tenan iki. Dintake. Mbak Neto sisan, ora Pak Jito wis bola-bali aku krungu. Tekne sisan to. Yo. Ning yogur siji welengku. Napa? Ngarep melu Mas Bayu brengosmu cukuran sik. Oke. Ora.
Semangat. Niki wis resik kok. Iya, Biak ndek iki jek nyompros. Niki perias Mas. Oh, perias. Nggih, aslinipun perias. Oh, Make-upane sae sanggulane nggih sae niki aslinipun. Alhamdulillah, mulo bareng dandan dhewe ya ketok sret. Iya. Suwun lho ya aku mbok jopi terus alhamdulillah. Nggih, sami-sami, Pak. Nggih, sing ngrias Mbak Neto, sing pranatacara Pak Jito. Nggih. Wah, jan. Mbok dirabi dhewe to, Pak. Terus sampe piye? Ya, betina rondo to. Ayo blangkrak-blangkrakan. Yo, lanjut Pak Neto. Ya, ya. Lanjut. Nyangking ayo. Nyanding kok nyangking. Nyanding kok iso nyangking. Nyanding bisa dadi. Sing terakhir suara lanang. Ayo. Tom, ayo. Malah hilang si lanang. Kowe gendeng apa gremeng? Saking nadane rendah ya ngono kuwi. Kuwi latihan nada rendah suwi lho iso ngono. Mulane nek pas ngono kae aja dolanan sing ora-ora. Pulpen mbok logok-logokno. Oh. Apa kurang gawean? Apa stres sing dene dolanan pulpen dilodok-lodok iki? Jire ben resik ngono. Resik sekabeh sak nyawamu kok. Boyo. Bojo pulpen mau linggis sing anu hisan. Wong kok aneh-aneh. Yo, monggo diaturke podang kuning. Ayo, Mbak Eka lenggase ora apa-apa. Kene Neto karo Neti ngono kowe dini ngono. Ding. Ayo. Monggo kene bengi dini lan dono. Ayo. Yo diaturke. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran nang golek sing tak sayang. Bentos Pak Jito. Ayo. Esuk awan nganti bengi. Manjen nganti. Mas Wanto. Kliang dheweke pencok ning empang. Kegancangan tak rindik saka kadongan. Banjur ngoceh dheweke mencok tok. Lalu kae tak suwun kok aja ngene. Podang kuning agawe pikirku kowe. Seret tira tak sawah katon manise. Ebo bunga yen nganti dadi duweke. Eman lenan Gomino, dijogeti sareng.
Odang kuning agawe pikir kope dirembak sawang katon manise ibu bunga yen iso dadi duwe jadi terima kasih matur nuwun Pak Dito. Nggih, Mbak Nur. Nggih, kula nggih matur nuwun Bapak Pak Woto. Nggih, Mak sampun paring dono semanten. Mak Cangik Cangik. karo Dini lenggah. Mak Cangik, Iya, kados pundi Pak Woto? kula badhe mlayu dipun parengaken badhe bawa pangkur eling-eling Banyumasan. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nggih. Niki soalipun gending lami dereng awis-awis medal nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Kersane kula ngertos kekompakane kanca-kanca saking Abdi. Abdi Solo. Nggih, badhe dipun bawani, monggo eling-eling. Nggih, pangkur. Oh, enggak, monggo. Anu Raden Harya Werkudara anu nyoto lamun Satria Jodi Pati Prakoso gagong luhur godhek simbar jajah yen ngandika gerang pindah guntur juga di Singapura lho ya. Oh, nggih. anu Dasar satria prawira Rama heling kula heling gunungane Napati Sampai
to. Sembah nuwun Mak Cangik. Monggo dipun lajengaken. Nggih, terima kasih Mas. Tukul karo Mas Tutul tak tutuk kene Patut Songo sing ngomber Jakate. Oh nggih. Amrih kabeh padha kecekele ayo tak jare nggih Pak. Ayo, kangen tak dadi